Sekarang aduh awar lan kembang menor gandane esmu harum winor lan oyot-oyotan kadi kusumo mangambar-ambar war kuku sing tupaku melun kalun kadimika kang mimbo bathara tan samar pamoreng sukma sinukmaya winah wenga sapi semimpen telenging kalabu pambukaning parana tarlen saking liyap layape ngaluyup pindha pecating sumena sumusuping rasa jati Tatan Cirandra nenggih kang wonten jroning Taman Samya Suka parisuwa lenggih wonten Pagar Jawi nata Durawati Sigra ngawisangganing para kadang mangkono panglawening asta padha kulangening kalbu ing sasmita ing sasmita mrelantip aja bicar manganendra Sigra bala kang tumingal prang campo samya ngedali lir kadhet kating kodhok dan wangkung manguncang nidi bencang sangaji micil latinya ngedali uwus
Tresna Surawilaga kaya buta. Iwang Seksma kang linuwih ora semar ingkang kepareng lumarep Kakang Anoman. Kula ingkang sowan sinuwun. Astene manah kula badhe sowan dhateng Burwati namung pinanggih kelan kadang kula Yayi Werkudara. Tumunten kula tuturi dhateng kadang kula. Oh mangkono Kang. Malah tiwas kebeneran. Samengko yang Mas Wopati yang kagungan kersa bakal nggayuh lanugrahan, mongko kayu nugrahan kuwi ora gampang, mesti akeh pacobane lan panggirigodane. Uga akeh sing bakal ngayunake. Mbok menawa kang mbok kempul lan bebalung sinang aja nganti Kakang Anoman mung meneng bae. Ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Tuturi lawan pun Kakang uga melu jaga rumeksa katentremaning negara Wirata. Ngestaken dawuh. Mboten badhe swaling kayun kok Prabu Werkudara. Aja mau meneng bae. Tak kira ora mung Kanjenge Mas Wopati bakal gayuh kanugrahan iki. Ya, Kresna Kakang wis tak dekati. Muga wae. Jlamprok bisa entuk gawe nggone dadi dutane Mas Wopati kakekku Werkudara ya. Aja pegat lan kangelan. Kresna tantulus anyar kara mereng risang Janawi Suta kekalihira minggahing rata Kakang Anoman wonten dawuh. Setyaki wonten dawuh. Ayo mara gage jejantang ana kadangku Yayi Janaka. Ngestaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit. Sing prayitna ngati-ati. Kurta Sruma Pangga Kurta Kurore Kakiri Kurta Kuro Kang Kakiri Pati Sengguni wonten dawuh sinuwun
pancen abot sanggane nggone panjenengan ingsun ditangisi anakku wadon Banomati apa meneh anak Prabu Duryudana ngidam kok kembang Purbanegara mongko papane durung karwan ngerti ana ngendi nggih kula saweg midhanget menika sinuwun Kurawa akeh sing melu kathah ingkang tutuwuri jagi dhateng kasugengan paduka ya tak golekane Srajanto kudu munggah gunung lengkeng jamur dipotak lakonane singuni suami kula dherekaken sinuwun ayo singuni makan Bapak keprangguling mungsuh tandange padha prayitna silihung ke genti hamilang tatu wadalah ora mbiyen rasa iki angger Kurawa kuwi darbe sedya kepethuke yen ora karo iki ya karo lancur pendho jaki ana marang Kartomarma ijen tan para wak babam sing cubriya iki malah aku lho cebriyane iki wewengkon negara Wirata kowe lan Wadyabala Kurawa liwat ana ing wewengkon negara Wirata tanpa taliwara arep menyang endi mongko sing kebusanane rapet barisane sikep begaman ora ling-aling tedheng nderekke kelawan sesembahanku Prabu Salyapati nggone dinuta dening Koko Prabu Duryudana goleki kembang Purbanegara kowe semingkir aja nang kono Setyaki yen gugu kelawan aku kowe mbali neko penjalin yen nganti lumebu wewengkon Wirata undak mengku diaran yen bakal gawe kapitunan wah ora mbiyen rasane kuwi ngalang-alangi sing dadi karepku lan lakuku obabamu wani kuwi karo aku sing tak pedeni apamu kena pajut yen sempal bau kiwa tengen Setyaki papo sumbarmu pecah acia-cia kaya iso mutungke wis gregenan kuat dilat panas wis abang barat
ora minggat dodok dadamu putung balung kamu ora minggat glitho pecah ndasmu rondo bojomu sak lawase keparang Jaindo ha antep tanganmu siaki Edian. Aja minggat. Wah. Ungalmu nak dadamu. Yo, dodo di dodo. Kemendel. Oh. Edan.
Aja mlayu. Hei, wah. Dan. Ora minggat. Pecah siramu. Wah. Iya kowe. Awas kecekel rica-rica. Malah guyu. Wah idoni. Iya. Kecekel rica-rica tenan kowe. Lho, nopi mau. Wah. Angel dicekel angel ketheke. Gampang nyekel penyanyi. Kethek rung suwe andang godhol. Hut! Pian! Wah! Ha! Wah!
dur. Ah, mati aku aduh. Lho, kok ting penonong ndasmu. Wah, mboten winten babar pisan yen lampah kula kepranggul lan Setyaki. Setyaki kok nang kene. Mboten ngertos, Mas. Njur mriko mbalekke mboten angsal mbacut lakune. Ning gandeng kula niku Senopati kula perjurit, kula tantang gelut ngoten mawon. Ha iya. Cah kendel. Aja meneh kok Setyaki. Rondo mbok tantang. Ambane senengane wonten moyoki kancane. Lho aku le moyoki mergo aku iya kok. Terus Pancakara tantang-tantangan dadi perang. Lan tamane antepe tangan ora digawe rasa. Kula gempung kula wantem godho mati sirahe Setyaki sigar merapat. Mboten. Lho. Dek ampuh men lho jare gadamu wingi malam Jumat Kliwon diobong-obongi. Menyani mati mergo kudanan man. Mula kok ora mandi. Wah, bareng kula lena godhog direbut diwajar kula niku man. Wantem ngangge godhog kula dhewe. Aduh, mati aku. Sampun monggo mawon. Tak mundur teng penyonyong. Wis ora. Kurawa nek kon perang medora. Semangat. Nang metu sego ngono iki. Aku urung. Wah. Piye nggih? Setyaki tok ajar. Setyaki mboten dhewe. Lho karo sapa? Kalih Anoman. Wah, monggo kula tamani guaman nganti gonta-ganti. Kula kepruk godho mbeleng. Kula sabet pedang gleleng. Kula tumbak gleleng. Wah, Anoman saking dhuwur ngejlogi sirah kula. Waduh, ajeng kula cekel angel ora jamak beker-beker, cuat. Pun kula mlayu mawon. Kula wedi nek Anoman niku pun gelem beker, ngoten pun medeni. Pun monggo mawon. Dipeksa kula nek tanding karo Anoman, nek Anoman pun beker kula wedi. Anggere semeni. Nggih. Monggo mawon. Oh, lah Kurawa wis. Munyuk. Tak nggoni Anoman. Alah wong kula len jangkah. Kamban kathok kula suwak. Nah iki Janakane Kurawa ki ya ming Durmagati. Ye, siapa yang kata juga? Lah iya aku nyantane ngono ya. Iya, kuwi coba kali jidan. Karo Setyaki karo Anoman. Njur Kurawa mundur kabeh. Kowe maju wae. Wah. Kira biata ya ora tau ucap-ucap saja kowe. Dewi Setyaki karo Anoman glondol sepiye. Kula mesti menang tandingan Setyaki, Mas. Oh, mesti menang. Mesti. Nek kowe menang karo Setyaki tak undaki bayar. Mboten yen dindaki bayar. Cukup ditambahi sak setel malih kula mun dadi. Sak setel aqua karo permen doyan. Nek kenyangan nabi. Mang Mandan. Aja kaya Anoman. Iya, Durmagati. Dia selamat dah. Dungamu. Waras. Iya, syukur.
tekan kene arep perang. Lho sing banyak perang siapa? Ora perang. Raimu wis abang. Iya. Sak setel. Ajak. Yen arep wani karo aku ayo wani. Nameng tadi kaya munyai nawedi. Ayo. Yen pancen kuwi digdoyan kuwi perwira. Arep ngantem nyo milio dadane arep ngantem ono. Apa sirahe Anoman ora bakal tak indani. Ayo ngantem. Legane ngatiku ayo betis kok ngarep saka mburi. Wah edan. Kendel kowe nyok. Aja mbok padake kowe tok digedhe. Ki mbok ganti kan kaya ngene. Ini pengian pacinya dia pedianom. Naming tandingan kowe iso pamer kadik dayanmu nak mengarep kon ngantem sirah. Yo ngantemon sirah. Ayo ora tak indani ngantem. Wah. Nak meng koyo ngono kuwi aku ya iso ngantem. Engko sik. Lho piye? Engko sik tak sik kok. Teman-teman yo kono. Legane ati. Oke. Aku dhisik apa kowe dhisik? Kowe sik. Ngono aku sik bacut buyer. Wis mumet nambah buyer. Yo ngantemo. Kula kon sigar siramu antem pisan meletek ndasmu. Ora apa-apa. Yo ngantemo. Ayo ngantemo. Ngantemo. Wis wae urung. Wis. Wis ngantem. Wis. Kok ora krasa. Alah bajigul. Gleleng tenan. Yo meneh ngantemo. Sing seru sak rasa-rasamu. Oke. Wentet dawat. Ora loro. Weh lah iki. Gentenan. Aduh. Oke. Sing kampung lamengane mentirma gati iki biyen yo gento pasar. Nah, nek ngantem-ngantemanya. Ndak jarani aku ora gentleman. Nyah, ngantem. Antem. Ning sak dewe tak antem tak ngerti. Wingi ana sapi ucul tak antem sirahe sigar dadi papat ndase. Cangkemmu mbok aja meten-meteni. Nah, sia sapi kok dadi papat nak ndasmu ora. Alah, apa kuwi meng gertakan. Yo iya wedi. Oh, ngantem. Ngantem legane aku. Toto iya. Antem iya rasa cerigis wae to kek desene. Kok antem bukan apa perlune ngono. Des ngene. Juk wis, juk bubuk. Nya. Antem iya. Wah. Ampun. Ora krasa. Ora krasa. Aku ae sak setel yo marahi ampun. Marahi ora krasa. Ayo. Waduh tak ngubah kok lekas munggah iki. Antem meneh. Oke. As. Sikar ora apa-apa wae ya edan. Gentenan. Yo. Ayo ngantem. Loro. Ya. Ora. Gendene. Nyo. Ati. Kowe lekas mumet mesti kowe. Ketara ora pas. Ya. Wis AM ditambahi ciu ya. Ya.
Silahmu ndi silahmu? Iki. Dadi telu endase. Aduh. Ayo ketemu ya. Gue kok tadi papat man. Nih sirahmu, sirah iki. Oh iya dek. Nyoh. Wah! Waduh, Durma Gati makani pitik. Titenan oh mati tenan. Matane. Matamu lho, matamu dhewe. Matno aku sapa? Oleh. Maaf man. Yes. Wong enak is mendem ngono ya. Lekne dhewe lho ora weruh. Arep lekne dhewe kok diciyak. Lekne dantem. Sali Dur piye dur? Mak mundur. Aja girang-girang gemuyu Paman Sengguni kae lekku diajar karo Hanuman. Kowe melu-melu. Ayo ora minggat remek tunggal dene. Woi! Apa ayo? On. Ayo. No, acana. Oh, mati. Umpul ke wajul. Dursasana digdaya temen. Ayo rene. Lekku mbok ajar ra trimo aku. Paman Sengguni mbok polo kene kowe tak ajar genti. Detakon delok bedol kowe cemara sampluk indasmu.
Iya, weh. Awas. Iya, weh. Pamar, weh. Oh, nih. Nyok. Nih. Nyok. Out. Nih. Wah. Aduh. Wah. Weh. Wah. Wah. Anu manekat. Wah, dolanan wit. Nyamluk aku. Untung lekku tiba ning tumpukan damen. Ora ning tumpukan damen remuk putung gegerku. Lek. Man. Tangi man, gosek. Durung iso ya. Delone. Aku mboten iso tangi. Lehmu ngebleki keseron. Nah lehmu ngebleki alon-alon aku ya iso tangi. Lah kula kinten tumpukan damen. Damen cengelmu. Ana genaku ngono. Wah, lah piye? Nak kula maju wau. Setyaki tak ajar. Wak gajul. Hanoman kuwi tak ajar tak gajul. Jebul bareng kalah gedhe bedol wit cemara. Njur. Dijenglit-jenglit kene. Kula ora gumun. Angger wite jengkil iki kula tampani mati dhewe. Ya, perkudarane Ngastina iki ya Dursasana. Nggih. Wah, angger jengklitke. Ne, aku ya ngono. Wah, sing kari dhewe. Dijengklitke ajeng kula tampani, bul ditampa dhewe. Bar kuwi kepruke ndas kula. Terus mumet. Kula gledak wantem kok kluwer. Wantem le dile. Mumbul nganti swampluk aku godho mulih. Niku mau kurang tepat kita ya. Sing ora tepat kula dhewe. Iya, emanen tanganmu iki tak disuntik meneh nek akeh. Ora apa-apa. Pripun mundur wae aja dayoni.